kabeh sak padhaning titah kuwi ora dionangake njajaki karo atine liyan. Mbuh ala mbuh becik. Kuwi awake dhewe ora ngerti mula dikulinake nggunakake permana jati. Luwe-luwe ujaring para prisepuh nggunakno ngelmu titen merga wong tumindak ala kuwi saklawase mesti bakal kesasapan jiwa sing ala. Semono wong kang becik kuwi mesti bakal ana rasa becik lan sak pepadane. Yo. Mula aja gampang diblithuk. Koko Prabu, sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadono. Dene rawuh paduka mboten kula sugata mawi tata upacara ning kaprajan krana rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datanpa pepoyan menawi alit utusan gandhek sakembaran agengipun utusan Nayaka bilih rikelenggan sak mangke paduka kepareng tedhak wonten ing Projeng Amarta Duka Koko Prabu ingkang rayine diangraket Arata Kencana kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken Hermawar kinarya miji ampian paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sesembahan kula Koko Prabu pangayoman kula ing Ndorowati Koko Prabu Sri Bathara Kresna yai nadyan nembe kawya sing pangandikan kemawon persasar sampun tumplak punjen sinundul puyuh manahipun ingkang raka ing Ndorowati kadidene pangraos kula anyandung inggih menika wukir sari ing sakal ngadamel bombong raos sing manahipun ing raka Ndorowati ewa semanten yayi tata upacara ing kaprajaning mekaten menika kala wau mboten satrepipun menawi paduka pisungsungaken dhateng raka Ndoroka krana pangraosipun ing raka Ndorowati pendhak-pendhak kula sowan wonten negari Ngamarta tan prabeda kula menika wangsul dhateng Projeng Ndorowati malah kala mangsa mangke menawi wonten wekdal ingkang mirunggan tuwin prayogi Nyai sak kadang kadriyane dhateng tinju wonten Projeng Ndorowati kacalna jigo kelawan pekewu Durgama Sangga Runggi Ndorowati karenku kados dene Ngamarta Nyai Prabu Darmawaji ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Koko Prabu dene mekaten wiyosing pangandika maduka Kanjeng Koko Prabu ing ngangka kalih menapa ta sababipun dene paduka kepareng rawuh mongko mboten cecula ingkang saderengipun Duka Koko Prabu jimat semban kula menapa badhe wonten pangandikan ing nedya paduka ngendikaaken dhateng ing rayi Ngamarta menapa rawuh paduka badhe paring dedukan dhateng para Pandhawa menapa rawuh paduka badhe paring kanugrahan dhateng kadang paduka Pandhawa gangsal menawi kepareng karo pedaring akathah tumunten kababarna nanging menawi wadhi tumraping para kadang sentana monggo Koko Prabu kula dherekaken manjing salebeting kedaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang rayi Ngamarta ingkang rayipun punten dya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda tama paduka Kanjeng Koko Prabu ing Ndorowati Koko Prabu sesembahan kula yayi ingkang sepisan sowanipun ing raka ing Ndorowati menika tetinju dhateng kaharjanipun kadang-kadang kula para Pandhawa jernyatanipun menika sampun dados kewajibanipun ing raka ing Ndorowati minangka dados pujangganing para kadang-kadang kula para Pandhawa dosa menapa menawi kula ingkang kula sandhang menawi kula mboten netepi kewajibanipun minangka pujangga ingkang tansah paring pengayoman dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa Koko Prabu ngaturaken ing panuwun ingkang tanpa pepindhan dene semanten sih katresnan paduka ing paduka aturaken dhateng para Pandhawa Koko Prabu sampun kewajibanipun ing raka yayi dene wonten ing kekalih menapa ta sababipun dene kula keraya raya sowan dhateng negari Ngamarta tanpa tinimbalan dening paduka yayi Prabu Samyaji estining manah namung jumbuhaken dhateng lelampan ingkang sampun kelampah ing linampan dhateng raka ing Ndorowati bilih Sabto hari ngang kepengker kula menika nyumpena wondene babaring pasumenan menika kala wau. Werdinipun radi mboten sekeca tumaping para Pandhawa, tuwin mboten sae tumrapipun kadang-kadang kula Pandhawa gangsal. Tumule ingkang raka nyatakaken dhateng negari Ngamarta, tanpa tinimbalan kula sowan wonten ngarsa paduka Yayi Prabu Samyaji. Nanging gawok ing manah gumuning manahipun raka ing Ndorowati. Sasampunipun kula prapta wonten ing kutha Gara Projeng Ngamarta, lah kok ketingalipun radi wonten perkawis negari Ngamarta malah
kula waspaosaken ingkang kanthi permana jati ketingalipun ngamarta nembe kecalan yoni menapa para saestu mekaten yayi yayi samyaji koko prabu jimat semban kula koko prabu pengayoman kula ing Durawati tuhu kang paningal sewu wicaksana lantip ing panggraita nedhengipun Puntadewa mboten munjuk atur ngersa maduka Kanjeng Koko Prabu ewa semanten maduka sampun mriksa babakan lampan perut sing ngamarta Koko Prabu yayi kula nuwun sewu sekawit sampun kula aturaken bilih antawisipun Durawati lan ngamarta menika kalih kali ing atunggal tata lair kula ngreksa negari Durawati nanging batos kula nuwun sewu kula nderek gula wentah praja ngamarta mila sampun satrepipun menawi wonten bobol boroting lampaning itu mandu wonten praja ngamarta ing ngroko tertentu badhe nampi sasmitaning para jawata matur sembah sewu nuningkang tanpa pepindhan ing mekaten Pandhawa tasih tinresnanan dening panguwasaning para jawata ketitik para dewa paring sasmita dhateng maduka Kanjeng Koko Prabu lan mugi andadosna ing kawuningan etangipun sampun meh kalih candra menika negari ngamarta kadidene kedawan welak ing jawata negari ngamarta kados nampi bebenduning dewa kados nampi pegebluk kathah para kawula ingkang injing sakit sonten ketiwasan sonten sakit injing kapraloya mongko sampun boten kirang-kirang anggen kula ngarawuhaken para brahmana winasih sewa sugata miyang para nimpuna supados anambak rengkaning praja parandening katindakaken gagar wigar tananto karya Koko Prabu bingung-bingung kenganglangan manahipun ingkang rayi ing amarta paran marga ing kedah kula lampahi kuwatosing manah kula menawi ngantos para kawula sak mangke boten pitados kanalian kalian kanalindranipun ingkang rayi ing amarta satemah damel kekemplakaning para kawula ingkang sami boten pitados kalian ingkang rayi ing amarta satemah akarya gara-gara wonten ing praja ngamarta Koko Prabu lelampanipun Pandhawa ingkang mekaten menika kala wau persasat kadilumampah ing wanci peteng kepapak obor sastra sasamunipun maduka sampun kepareng rawuh wonten negari ing Amarta ing mekaten Koko Prabu mugi andadosna ing kawuningan sampun ngantos negakaken dhateng kawontenanipun para Pandhawa kepareng paduka amadhangna dhateng lelampanipun para Pandhawa ngemuti bilih Pandhawa menika bebasan ngendika seklimah tindak sepecak mboten nate kantun tansah tetarosan lan paduka Kanjeng Koko Prabu Durawati mila kula suwun sabdanipun Sang Hyang Bathara Wisnu mugi karya pepajar tumraping negari ing ngamarta menika yayi Werkudara menapa dene Janaka menapa dene kembar sampun sarembak bilih perkawis menika kula pasrahaken dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu Durawati Koko Prabu Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Yayi. Kados dinodhok raos sing manahipun ing Raka Indrawati dugi kula tampi timbalanipun maduka ing kados mekaten mboten nyana babar pisan. Bilih negari ngamarta nedheng taman pegebluk. Ing mekaten menika kala wau mila dados tanggel jawabipun kadang kula para Pandhawa, Koko Prabu. Kula ngantosi dhateng sabda paduka Kanjeng Koko Prabu rawuh paduka mboten mantra-mantra rawuh ing nating Durawati parandene kados pangijawan taing Sang Hyang Bathara Wisnu ing diandhum kabagyan tuwin kantentreman turaping para Pandhawa inggih yayi sak saged-saged ing ngroko nedya mbudi doyambera dhateng penandhang negari Ngamarta namung mekaten kula nyuwun wekdal sawetawis kinaryo nentrem kemanah semados sampun ngantos galap gangsul anggen kula mujan kersa paduka Yayi Prabu Ngamarta yayi jagat wasisan ing Bathara Wayang para jagat yayi kula wonten pangandika ing ngadhawuh menapa Yayi Prabu sampun utusan dhateng peranganipun ngadang Pandhawa supados sowan wonten ing ngukira tawu sowan kelawan Kanjeng Hyang Wiyasa ing Saptarga Koko Prabu estining manah menawi kula nuwun sewu maduka mboten saged amadhangaken lelampan menika Pandhawa gangsal cacahipun nedya sowan dhateng Saptarga namung kemawon gandheng jengandika Kanjeng Koko Prabu sampun kepareng rawuh wonten ing praja Ngamarta bingahing manah ingkang tanpa pepindhan
Mila tumunten kula ngrantu dhateng Sabda Tama Paduka Kanjeng Koko Prabing Darawati. Kresna hakangku. Warku Dara piye? Panjen wis dadi pangarep-areping Pandhawa. Nalika semana mbarep kakangku aku wis munjo atur. Apa aku ingkang kudu sumusul marang Kresna hakangku? Parandene mbarep kakangku ora ngeparengake aku nusul karo Kresna ning Darawati. Malah dina samengko kepasang yugya katuju ing ngenu. Dene Kresna kakang wis kepareng rawuh ana ing Mlonjing Amarta gage padhangno kahanan negara ing Amarta. Mesake para kawula ing kekurangan sandang buku satemah nandang loro, esuk loro sore tekaning pati, sore loro esuk tekaning pati. Wis akeh kepodho kapitunan. Mula lakon iki pun cupeten semene wae. Lakon iki pun daten semene wae kanthi pangandikaning Yai Kresna kakangku. Kudu apa ingkang tak tindake yen pancen nganggo srana. Srana apa dawuh? Aku ora bakal wegah munggah gunung jegur segoro yen perlu golek isarat srana supaya Ngamarta tentrem bali pulih kaya wingi uni. Werkudara, nggih. Sing sabar ya Yai. Nganggo pitung aja kesusu mundak kesluru dalan sing kleru. Sing jeneng wong tuwa kuwi metu-metu wis nggawa. Mula ampe bakal ndak dawuhake iki nganggo pitungane ingkang jlimet. Aja dikira Nata Darawati kuwi mengko grusah-grusuh. Ya, gage ngendika. Yayi, kula wonten maring ngadhawuh Kakang Prabu. Kula nuwun sewu. Menawi saderengipun kula ngaturaken menapa to syarat-syaratipun menapa dipun keparengaken kula badhe nyuwun priksa. Nyuwun priksa babakan menapa Kakang Prabu paring dawuh ingkang kados pundi, Yayi? Saderengipun pegebluk ing tumanduk wonten negari Ngamarta menika lumados. Kula nyuwun sewu. Menapa wonten lelampan ingkang elok-eloki tuwin lelampan ingkang boten ketemu ing akal ing tumanduk wonten negari Ngamarta? Inggih, Kakang Prabu, Werkudara piye? Bloko wae. Aja mbok tutup-tutupi. Mbok menawa kuwi dadi srana, Kresna kakang kuwi iso ngandhakake syarat srana kanggo nyinyir pagebluk. Nah yen to lakon Ngamarta iki mbok aling-alingi, mbok tutup-tutupi, mbok delik-delike. Ndak kira ora bakal iso wening penggali Kresna kakangku. Mengkono Dimas, yo ngono kaki prasaja. Kakang Prabu, mugi andados ing kawuningan. Estunipun saderengipun pegebluk menika tumama wonten ing Mrejeng Ngamarta. Wonten lampan ingkang elok-elok ingkang dumados wonten ing Mrejeng Ngamarta, Kakang Prabu. Lampan menapa, Yai? Mboten kanthi kanyono-nyono. Inggih menika pusaka ing Ngamarta, pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada, murca saking pagedhongan pusaka. Ngantos dumugi sak mangke dereng dipun panggihaken wonten pundi papan dunungipun pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Inggih lelampahan menika ingkang kula kitenan jalari negari Ngamarta kadiketaman pegebluk Mayangkara ing kados mekaten menika, Kakang Prabu, Kakang Prabing Darawati. Jagat paisaning Bathara Wayapura jagat. Pustaka Jamus kelima sada murca saking negari Ngamarta. Kasinggihan mekaten mangrembiyen. Menapa Yai Prabu mboten tusan kan para kadang supados angulari wonten pundi dunungipun pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada? Werkudara, nggih. Apa siagi ora mbudi daya golek menyang dilunganing pustaka Jamus kelima sada? Nadyan bersasat tepung gelang kekalangan. Gon kunggulai pusoko Ngamarta parantini cabar gagar wigar tenantuk karyo. Persasat sampun manjing pradisan manjing telenging wono Kakang Prabu. Parantini mboten saged manggihaken wonten pundi dunungipun pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Mila perkawis menika kula sumanggaken dhateng paduka Kanjeng Kakang Prabu Jimat Semban kula ing Darawati Kakang Prabu Sri Bathara Kresna. Kakang Prabu, mboten namung kadang kula Pandhawa ingkang kula dawuh supados angulari wonten pundi durungipun pustaka Jamus kelima sada. Parandiri sampun mboten kirang-kirang anggen kula nyebar para prajurit telik sandi supados angupaya wonten pundi lenggahipun pusaka. Parandiri ngatindaken gagar wigar tenantuk karya. Ingkang saking menika kula nyuwun dawuh paduka Kanjeng Kakang Prabu, Yayi, ing mekaten waluyanipun Mrejeng Darawati menika mboten badhe saged waluya nirmala temah jati menawi mboten linenggan pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada ing tegesipun.
Menawi pusaka menika mboten tumuli lenggah wonten negari Ngamarta, taunana Windanana kawontenanipun Projeng Ngamarta menika ugi kados mekaten lampahanipun. Lajeng kados pundi menggah pemanggih paduka Kanjeng Koko Prabu Yayi samangke ngaten kemawon. Pesthi jodho pati menika gumantung dhateng panguwasaning Dat Kamurweng Dat. Wondene menungsa dipunwerangaken budi daya. Mila samangke gandheng mbok menawi dereng ngantos pesthinipun kagunganipun Gusti Ngakarya Jagat pusaka menika oncat lan para Pandhawa. Samangke Pandhawa kula suwun nambudi sarana tegesipun kados pundi budi daya. Sumados nyuwun palimarmaning para dewa. Anedhahaken wonten pundi dunungipun pustaka Jamus Miang Jimat Klima Sada. Kula nderek dhateng sabda Tama Paduka Kanjeng Koko Prabing Darawati Werkudara. Nggih. Arjuna kula wonten paring dawuh. Kembar, iya wonten dawuh Prabu. Nggih, wonten dawuh Koko Prabu. Saha Paduka Yayi Prabu monggo. Sakmenika mboten ketang amung telung kedheping paningal sami semedi maladining nglampahi tapa brata. Manekung dhateng panguwasaning Dat Kamurweng Dat sampun ngantos wonten ingkang gumana musik wonten penggalipun ingkang sami lenggah wonten ing madyaning parapatan kejawi namung meminta dhateng panguwasaning Dat Kamurweng Dat. Mugia pikantuk margi anggenipun saged manggihaken wonten pundi pustaka Jamus Miang Jimat Klima Sada. Menawi telu mekaten ingkang rai namung jumurung dederek kersa Paduka Kanjeng Koko Prabu. Monggo Yayi kula ingkang badhe andherekaken Pandhawa munjatuh dhateng sanipun para Jawata sarwiya lampah tapa kula borongaken dhateng Paduka Kanjeng Koko Prabu Werkudara. Apa trapata apa sedilo ya Yayi? Ya. Arjuna semono go aja nganti keri, nonton istaken dawuh. Kembar ya semono, nggih Koko Prabu istaken dawuh. Nggih Koko Prabu istaken dawuh. Monggo Yayi. Kanthi patrap semedi kula dherekaken nyuwun dhateng panguwasaning Gusti supados Dewa Narbuka pepadhang tumraping negari Ngamarta. Yayi Darmaji sigra patrap semedi. Nata ing Darawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna nalika semanten tinututan sangya para Pandhawa. Nata ing Ngamarta Prabu Puntadewa satring Jodipati panengah Pandhawa ragil Pandhawa sadaya patrap semedi. Ing ciptarsana nuwun panguwasaning para dewa. Supados paring pepadhang tumraping negari Ngamarta. Nalika semanten dadak dereng ngantos telung kedheping paningal anggenipun sami alampah semedri. Jugar nuting Darawati anjugaraken nuting Ngamarta dadya kagiat kadra kasan nuting Ngamarta Prabu Darma Kusuma. Koko Prabu. Dereng ngantos sawetawis sanggen kula alampah semedi teka Paduka anjugaraken ngrayi Ngamarta. Wonten menapa Koko Prabu? Resna kakangku ya kene. Teko njugarake ngemodol aku semedi Koko Prabu keparenga paring dawuh ing tetela dhateng raying Madukara. Yayi, kula wonten pangandika Werkudara. Nggih. Arjuna kula wonten maring adhaw. Saka ngono semedi para Pandhawa pekasan nganti ora telung kedheping paningal pun kakangmus entuk sasmitaning Wang Maha Tunggal. Babakan pustaka Jamus Miang Jimat Klima Sada. Wah, ya aja guyon. Lagi wae wiwit semedi teko wis entuk sasmitaning para dewa. Werkudara, semedi kuwi ora nganggo hitungan dina. Ana ingkang nglakoni nganti suwene 40 dina, 40 bengi wadene ora entuk sasmita apa-apa kuwi ya akeh. Ana ingkang lagi semedi sedhela wae wis entuk sasmitaning dewa kuwi ya ana, mula aja nganggo hitungan dina. Wah, ya. Yen pancen kaya ngono kake. Ngendika dewa paring pepadhang pustaka Jamus Klima Sada kuwi menyang endi? Yen pancen ana papane tak golekane, tak boyonge kundur menyang negara Ngamarta. Werkudara. Nggih. Yayaji, kula wonten maring dawuh Koko Prabu. Jebul sasmitaning Jawa Tengah sampun kula tampi dinten sakmangke menika pinanggihipun pustaka Jamus Klima Sada menika kok mboten loncat saking madhok pagedhongan pusaka. Pustaka Jamus Klima Sada menika mboten oncat saking pikajenganipun piyambak saking pagedhongan pusaka. Liripun kados pundi dene Paduka paring dawuh mekaten inggih. Margi sasmitaning dewa ingkang sampun kula tampi pusaka menika mboten oncat nanging pancen wonten durat maka ingkang mantun anyidra pusaka menika kala wau. Ya aja guyon. Ana maling sing wani nyolong pusaka Jamus Klima Sada. Werkudara bener. Wah, kandakno. Maling mau sapa? Yen pancen kowe ngerti jenenge papan dunungi tak golekane.
Maling mau kudu nampa paukuman sak murwat karo kelumputane. Maling mau pancen kudu nampa paukuman ingkang sak murwat merga wani nyidra pusaka ngamarta. Bener. Saiki aku tak takon karo kowe. Kowe arep takon apa? Upama maling mau kecekel tumuli entuk paukuman. Yen miturut Werkudara, piye hukum sing murwat lan sak traju karo kelumputane maling mau? Mugo mantung. Gumantung tegese piye? Mbok pasrahke hukume Werkudara apa hukum pradhata adil negara Ngamarta? Yen hukum pradhata adil negara Ngamarta piye? Yen hukum pradhata adil negara Ngamarta dihukum anut pradhata diajokake ana ing pradhata adil. Pirang taun hukumane? Apa nganti tekaning pati kuwi perkarane sing bakal matrapi paukuman sing wis dituding dening barep kakangku. Yen hukume Werkudara? Hukume Werkudara aku kuwi dihukum dhewe. Hukummu piye? Utang duit, utang nyawa, utang getih, utang loro, loro, kuwi hukumku. Mula saiki aku tak takon karo Dimas Werkudara, yen upama maling mau tak pasrahke karo Werkudara, maling mau apike dihukum apa? Dihukum pati. Dasarmu kok nganti tekan dihukum pati? Dheweke nyolong pusaka, ndadekake Ngamarta ke Taman Pegebluk. Akeh kawula sing nandang tekaning pati, mula patine kawula kuwi tak anggap Durjana mau sing dadi sebabe. Sing dadi perkarane Durjana mau. Mula wektu dina iki yen Durjana mau kecekel, kudu hukum pati nyaur nyawane para kawula. Mengkono Yayi? Yo, Yayi, kula wonten dawuh. Menapa kepareng babakan Durat Moke Nyidra Pustaka James Lima Sada menika kapasraken dhateng Raka ing Durwati? Kula sumanggaken dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu kula borongaken matur sembah nuwun. Menawi mekaten sampun dados gumolong ing manahipun Raka ing Durwati, Durat Moko menika mangke menawi sampun kecepeng badhe kula pasrahaken dhateng Werkudara. Kula sumanggaken dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu Werkudara. Nggih. Wis krungu dhewe ta kowe? Yo. Maling mau nek kecekel hukume tak pasrahke kowe. Yo, aku saguh ngukum. Mula ora usah dadak tidho-tidho. Maling mau sapa? Mesthi bakal tak hukum pati. Ning kudu adil lho, tegese adil piye? Yen sing nyolong mau piranganing nayaka punggawa negara Ngamarta aja nganti mbok apura. Tudu tok patene. Yo, kuwi dadi hukumku, aku ora bakal banci dimban siladan. Yen maling mau kula warga negara Ngamarta kudu tok pateni. Mesthi tak pateni. Aku kudu tindake adil. Mundak ora bener tumraping para kawula, ndak dirasani dening para kawula yen kula warga tak wenehi pangapura, yen wong liya tak hukum mengko ndak tetel kasatrianing Werkudara. Mula gage saiki rungokno. Rungokno kang kanthi permati sing nyolong pustaka James Lima Sada kuwi dudu wong kana-kana ning kula warga Ngamarta. Kula warga Ngamarta sapa paringa dawuh ora bakal tak wenehi pangapura. Anakmu Abimanyu Tanjungan Werkudara. Kowe ora kleru le paring dawuh. Kowe dawuh karo aku cetha sing nyolong pusaka James Lima Sada anakku Abimanyu. Werkudara? Nggih. Kowe wis matur karo aku lho, tegese satriya iki wis ngucap kudu mbok lakoni, yen ora mbok lakoni tetel kasatrianmu. Pancen bener dawuhing dewa sing nyolong pusaka James Lima Sada kuwi Abimanyu mbuh, perkarane apa aku ora nyuwun priksa kelawan dewa. Neng sing wigati aku wis entuk kabar saka para Jawata ingkang nyolong pustaka James Lima Sada kuwi Abimanyu. Mula wektu dina iki dina samengko kowe budhal ning Tanjunganom mangsa baronggonmu murba masesa karo anakmu Tanjunganom. Wah, Kresna kakangku. Abimanyu kuwi anakku. Kuwi anake jlamprong. Wah, Janaka entuk-entuk amu dadi satriya minggat wae. Wah, nganti anake ora kopen. Wekasan tingkah lakune nganti kaya ngono. Apa wis bener tenan yen to Abimanyu? Wis bener tenan apa pun Kakang Dora karo Si Adi?
apa men Kakang goroh karo Si Adi? Wah, mbok cumbuk wis sowan ning kayangan meneh genahke. Genahke piye? Wong wis cetha kon genahke, genahke. Wis bener kaya ngono kok dadak kon genahke. Wah, opo ya kelakon aku bakal mentolo Werkudara. Jiwa satriya kuwi abot. Jiwa satriya kuwi abot ya Yayi. Yen iya ya iya, yen ora ya ora. Yen wani aja wedi-wedi, yen wedi aja wani-wani. Kuwi pambeganing jiwa satriya. Kowe wis wani ngucap ning ngareping para nayaka punggawa negara Ngamarta, monggo dimiringke dening pun Kakang apa dening para kadang Pandhawa kabeh. Padha ngerti Si Adi saguh mateni karo maling pustaka Jamus Limasada mau. Lah kok saiki ewoh kaya rasamu bingung bingleng pamikiring Si Adi. Yen ngono nggonmu nyandang satriya mau ora lahir batin. Yen ngono nggonmu nyandang kasatriyan Jodipati Werkudara sing jiwa kasatriyane kondang kalau kengrat jagat kebrebeken jebul tinemune mung kalah karo perkara maling sing wani nyolong pustaka Jamus Limasada. Werkudara. Janaka kok isih meger-meger nang kene iki ngopo kuwi? Nggih, apa ora, Bu? Kula menika bingung-bingung perkara apa? Abimanyu nggadahi tuminta ing kados mekaten menika estu lahir batin kula mboten dawuh lan menika mboten wonten gandeng cenengipun kaliyan pun Arjuna. Pun Kakang ora ndak wasi Adi kuwi ngojo-ojoki anak mulanang ora. Nanging Yayi, sing jeneng wong enom kuwi ana tetembungan keladuk wani kurang geduga. Wanine wani ning petungane keri kuwi wong enom. Mula perkara iki tak anggap ora ana gandeng cenenge kelawan Si Adi. Ya mung saka pangrasaku gandeng Abimanyu kuwi putramu. Abimanyu kuwi anakmu. Padha karo Kak Nyiprati rah letuh ngembet daging waras tegese solah bawane anak kuwi bakal jejereng sosro wirang karo Arjuna ya wong tuane Si Abimanyu. Lah nek cara aku kaya ngono kuwi wong anakmu kuwi ya pirang-pirang. Anakmu kuwi ya akeh. Yen mengkelong siji ra ora dadi ngopo tombangane ngorek-orek raine wong tuane ora bakal ilang selawase urip Janaka. Koko Prabu, persasat sampun pepes bayu kang tapis. Ingkang rayi sampun mboten nggadahi kekiyatan. Tan mandi lampanipun anak kula Plongkowati inggih Tanjung Anom. Pun Abimanyu badhe ngembet dhateng tiang sepuh. Duh nyono cerak nyono sami mestani. Yen to Pandhawa mboten saged gula wentah dhateng atmajanipun Koko Prabu langkung-langkung kadang kula ing Jodipati paduka sampun mriksa piyambak pawatekanipun kadang kula pun Werkudara ingkang bebasan mboten badhe mundur saking geguntur mboten badhe mendo saking pangrerepa menawi ngantos kelampan sak mangke Werkudara midono dhateng pun Abimanyu kados pundi lelampanipun Yayi kula nuwun sewu monggo to lenggah ingkang langkung prayogi. Satu ngiling nalindur ingkang nedheng lenggah dampar. Mongko siniwaka sagung para nayaka punggawa lan kawula ingkang semanten kathahipun teka tumunten mandhap saking dampar menika mboten sae. Sami mestani bilih paduka menika nuwun sewu kirangku agan anggenipun netepi minangka dados nalinduring negari Ngamarta lan kirang tanggel jawab dhateng lelampanipun praja Ngamarta menika. Yayi, monggo kula aturi lenggah ingkang prayogi wonten ing dampar negari Ngamarta. Koko Prabu, anggen kula kados mekaten menika krana sampun mboten bebasan mboten gadah kekiyatan. Ewa semanten sareng paduka paring dawuh ing mekaten Koko Prabu inggih namung paduka Surya pepajaring para Pandhawa. Yayi, kula nuwun sewu. Petanganipun praja menika menawi sampun dipunasta dening satunggiling Nalindra abang biru ning lelampahan negari menika wonten pundhak ing Nalindra.
mongko nalindring ngamarto Prabu Puntadewa menika sampun kaloka nindakaken kanalindranipun peperintahanipun kanthi adhedhasar dana wesiasat utawi sama beda dana denda. Liripun mboten ambau dhateng Kapi, mboten bau dhateng kulawarga, temah mboten labo dhateng sanak sentana mitra kawruh. Inggih Kakang Prabu. Kalampahing kemekaten menika mongkala mawi nggih dadosaken para kawula sami tresna dhateng paduka Yai Darmaji. Menawi sampun ngantos tetel kalindranipun Yai Prabu Darmaji, satunggiling pacoban ingkang awrat nembe linampan dening para Pandhawa. Mesthinipun kedah kanthi ikhlas pasrah namung boten ngirangi pambudi dayaning menungsa. Inggih Kakang Prabu, ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Menawi mekaten lampan menika badhe kula pasrahaken dhateng panguwasaning dat kang murweng dat. Mangsa boro kangenipun anjenange bor dhateng lampanipun para Pandhawa. Lah rak ngaten. Menika malah langkung prayogi badhe saya semeleh penggalipun Yai Prabu Darmaji. Ing mekaten kula borongaken dhateng paduka Kakang Rabing Ndorowati. Yai, dinten mangke kliyan ana kula badhe nitipriksa dhateng kawontenanipun kadang kula Werkudara menapa dene Arjuna. Kula sumanggaaken kaselak raos ing manah minggah sanggar pamelengan meminta pangaksama dhateng panguwasaning Gusti. Yai Prabu kula sumanggaaken. Kembar, kula wonten dawuh. Nggih, kula wonten dawuh, Kakang Prabu. Budhana kang padha sebab ingsun kundur ngedhaton Dimas kembar. Kula ana ngestaken dawuh. Kula ana ngestaken dawuh nyuwun pamit madhal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas kembar. Rama Kyai. Ingkang putra ing pringgandanipun Gatotkaca sumadhong dawuh. Rama Kyai, ingkang putra ing jangkar pun Antarda sumadhong dawuh. Eneng apa, Pak? Ana wigati apa kok bapak ngawe marang para putra, putra Jodipati, Kakang Garut, Kakang Turjo lan anak montor Antasena wis samapta ing gati sawigeing diri mundi dawuh timbalane bapak Jodipati. Wah. Gatot wonten timbalan. Antarja wonten timbalan. Antasena piye, Pak? Ora nyono yen bakal nelakon kaya ngene dumadyane negara Ngamarta. Liripun kados pundi dene Rama Kyai paring dawuh mekaten, Gatot wonten timbalan. Kowe ngerti dhewe yen to Ngamarta Taman Pegebluk akeh kawula ingkang esuk lara, sore mati, esuk lara, sore nandhang katiwasan. Tumuli rawuhe Kresna wakmu ing Ndorowati paring dawuh lawan barep. Apa ana lakon ingkang edap-edapi kang dumadyane ing negara Ngamarta? Barep kakangku paring dawuh yen to pustaka Jamus Klima Sada Murca saka pakedhongan pusaka. Nalika semana Kresna kakangku tumuli bebarengan lan para Pandhawa manekung nyuwun palimarmaning dewa. Durung antara suwe Kresna jugar nggone tapa lan ngandhakake yen to pegebluk iki bisa sirna yen pustaka Jamus Klima Sada bali marang para Pandhawa. Nalika semana Kresna kakangku paring dawuh miturut sasmitaning dewa sing ditampa. Pustaka Jamus Klima Sada kuwi ora ilang nanging pancen eneng sing nyolong. Ana Duratmaka ingkang wani nyolong pustaka Jamus Klima Sada. Rama Kyai, kula aturi paring dawuh. Menawi sekinten wonten tetiyang ingkang wantun tumindak kados mekaten, Rama Kyai kantun paring dawuh. Ingkang putra Garuda Cakra Antarja ingkang sagah bondo dhateng Duratmaka menika, Rama Kyai monggo kula aturi paring dawuh. Sapa, Pak, maling sing wani nyolong pustaka Jamus Klima Sada? Bapak ngendika, bapak ora sah jumangkah anak-anak sing saguh ngaturake maling mau kanthi bandan nang ngersaning bapak Jodipati. Gatot wonten timbalan. Rungokno kaya ngapa kageting adiku bareng Kresna kakangku paring dawuh lawan para Pandhawa yen to ingkang nyidra pustaka Jamus Klima Sada sing nyolong pusaka dudu wong kono-kono. Nanging isih kulawargane Pandhawa dhewe. Aduh, Rama Kyai. Tasih kulawarga para Pandhawa ya. Rungokno kupingmu gatekno gobokmu. Jarene Kresna kakangku ngendikake sing nyolong pustaka Jamus Klima Sada ora liya adi mulanang Tanjung Anom Abimanyu, Gatot. Thank you.
kula inggih kelampahan kadang kula ing Tanjung Anom Yayat Abimanyu ingkang wantun Nyidra Pusaka. Saenget kula salaminipun kula menika srawung kaliyan Yayi Abimanyu. Piyambakipun boten nate tumindak ingkang nalisir saking angger-anggering kautaman Gatot. Sing jeneng menungso kedunungan kulit daging. Kedunungan ino lali salah apes lan mati. Saapik-apike wong mesti tau tate tumindak Allah. Saolo halane menungso mesti tau tate katabetan rasa becik. Mula nadyan adimu kuwi sabendina tumindak sing bener nanging sapa ngerti. Yen to dina samengko nedenge lali. Mongko laline Abimanyu gawe kapitunan ing kawula sak negara Ngamarta. Lan aku wis saguh karo jliteng kakangku. Aku wis saguh yen to hukumane Abimanyu ki bapakmu sing dipasrai. Kowe ngerti yen to bapakmu kuwi hukume manut pernatane bapakmu. Sapa utang bondo nyaur bondo, utang loro nyaur loro, utang getih nyaur getih, utang pati nyaur pati. Mongko Abimanyu nggone Nyidra Pustaka Jamus Klima Sada. Wis gawe pepati kawula sak negara ing Ngamarta. Mula ora ana liya Gatot, aku wis saguh karo wakmu ing Dorowati. Aku ingkang bakal matrapi paukuman lawan Abimanyu. Ikhlasno nggih cah bagus. Ikhlasno adimu dina iki bakal tak patrapi paukuman wondene hukumane ora lek coba mung paukuman pati Gatot. Romo Yai. Romo Yai. Menapa sampun mboten wonten pangapura dhateng adhi kula pun Abimanyu. Nedhengipun tiyang kalimput tiyang supe dhateng kawontenanipun menika kedhatipun paringi pangapura. Menawi Rama Kyai Mentala dhateng kadang kula ing Tanjung Anom. Sanyatanipun Gatot Kaca mboten saged gesang menawi mboten sesandingan kan kadang kula pun Abimanyu. Anon. Anak Madukara kuwi pirang-pirang. Apa kira-kira kowe gelem tansah semanding karo adhimu Abimanyu nek gedhane kaya ngono. Pakartine kaya ngono. Ibarate ora mangan nangkane ning kowe bakal gabul pulute kowe bakal kecipratan halane Abimanyu. Ora sah boe man. Bocah sing wani karo wong tuwa. Abimanyu wis ngorek-orek marang pasuryane wong tuane Pandhawa ingkang ora ilang selawase urip. Yen nganti lakon iki kawanguran dening wong kono-kono apa ora jeneng gawe wiranging para Pandhawa. Waduh Rama Kyai kula kedah kados pundi Rama Kyai? Ora sadada kowe bingung. Ayo tutno bapakmu nyang Tanjung Anom. Sawangen yen pancen Abimanyu bener-bener nyolong pustaka Jamus Klima Sada. Jiwa satriya aja nganti duwe watak miris kowe kudu weruh kon bakal matrapi paukuman Abimanyu. Mangkat le anakku Pringgondani. Mas Ki Sembrono. Ana wong arep ambles bumi kok dijenggit sirahe. Ora kesusu ambles bumi sih. Ora kesusu ambles bumi piye? Aku kok krungu critane bapak ki kok aku duwe rasa curiga. Curiga piye? Cubriya maksude. Cubriya. Heeh. Cubriya karo bapak. Cubriya luwe-luwe karo Siwa Ndarawati. Siwa Ndarawati ki nek disuwuni pertimbangan babakan negara Ngamarta mesti wicaksana nggone ngendikake pangandikan. Tur upama Abimanyu kuwi tenan-tenang nyolong pustaka Jamus Lima Sada, aku ngerti kudune sampeyan ya prisa. Abimanyu kuwi anake mantu Siwa Ndarawati. Apa ana jamak lumrahe ing atase wong tuane dhewe kok tegel matene karo mantune dhewe. Ayo. Ngono Dimas. Heeh. Lah terus iki kok kaya ana udang di balik batu, Kang. Dimas ki omongane aja sembrono, aku ki radom. Ana dom sumur ping banyu. Dom sumur ping banyu tegese ana telik Mangindrajala
ingkang pancen bakal duwe niat bakal ngrubuhake para Pandhawa. Terus Siadi cubriya karo sapa? Karo Siwa Ireng. Kaya aja sembrono, Yayi. Siwa Ndarawati iki panjalmaning Wisnu. Wisnu sapa? Wisnu Hadi Sugito apa? Hah. Mau meh kleru to. Ki Wisnu Hadi Sugito ana to. Wisnu dewaning katentreman, dewaning kabagyan, ngono. Ning sak gedhakan iki aku kok rada duwe rasa cubriya karo Siwa Ireng. Terus karemu ngene. Sing wis mangkat kepengin mateni adikku Abimanyu wis ben mangkat. Upama lakon bapa werku Dara ki mateni Abimanyu, Kakang Garukaca tegel miloro karo adine lanang. Nek lelakon iki pancen iki kok digawe karo wong sing kurang tanggung jawab, wong loro kae bakal getun selawase urip. Terus aku mbok candhet karepe ngene, Kang. Kowe karo aku kudu iso resik kana negara Ngamarta. Seranane, ayo. Siwa Ireng ditiliki. Tiliki piye? Apa gerah? Ora lara ning ditiliki dititi priksa apa pancen Siwa Ireng tenan apa dudu. Mergo saiki akeh sing jeneng kanca dadi mungsuh, sing jeneng sedulur mentala karo sedulure dhewe iki akeh. Kedung curi iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti? Ya. Ning aku ora wani karo Siwa Ndarawati. Aku sing tanggung jawab aku. Aku sing arep ngecek. Kowe engko tengok ning mburiku. Ning nek kira-kira ana bab sing medeni, kowe siap jotosan. Siap to, Kang? Yo, aku gelem ning aku mau rembukane. Sing rembukan aku ora usah kuwatir. Metu ngendi? Metu jeron bumi menawa aja nganti kawestara dening sapa-sapa, mengko jedhul niti priksa kananing Siwa Ireng ing Ndarawati. Yo, aku manut karo Dimas Utasena. Yo, Kang. Glum mintonaken mintonaken dewi kramanira kang kumitraning asta ong kang mitraning asta aneng asta ong ya jagat mangestu ora wayah bener jagat ora dal lakon penjangkaku nggonku wis disroya supaya gawe ringking para Pandhawa. Yen Pandhawa ringkih mestine gampang nggone bakal gawe patining para Pandhawa. Jernyatane siji Pandhawa wis kelangan pustaka Jamus Klima Sada, tegese Pandhawa wis ora duwe kekuatan. Angka loro nggonku gawe srana sarta nggonku gawe Karti Sampeka etok-etok Abimanyu ingkang tak dakwa. Sup nyolong pustaka Jamus Klima Sada wis kelakon, werku Dara wis muntap Janaka wis ora mikir karo anak. Abimanyu tekaning mati mongko anak Pandhawa sing didengdeng kaya kendang digolo-golo. Sing besok gumanti marang sarta nurunake sejarah para Pandhawa kuwi mung Abimanyu. Lah yen Abimanyu mati kekuwataning Pandhawa runtuh, kekuwataning Pandhawa ambruk. Werku Dara ora duwe kekuatan, Janaka apa meneh? Kaya wis ora duwe kreget nggone urip ana ing alam padhang. Mateni Pandhawa angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Oh, lah dalah. Jarene Pandhawa ki wong lantip panggraitane, Pandhawa ki wong pinter, ning nyatane jebul longa-longa kaya kebo. Diblithok karo aku ora ngerti sapa to sejatine aku. Oh, kengkene marganing matimu wae para Pandhawa. Thank you.
trisang kapirang ngurinangkul rinangkul kinempit kempit dosang regnaning bawono ya si tukang walang hati. Kaget aku tak kira sapa iki Antasena lho. Oh Pakde ngatur sembah ya Pakde. Iya tak kumpul pakai setuku tampan nono Antarjo iki. Iki wo, kula ngaturaken sembah. Iya, Antarjo tak tampa. Ora kosek aku tak takon karo kowe lehmu mapan ning kono mau wis suwe. Wis. Nek ngono kowe ngerti sing tak omongake. Capet-capet lah sampean madhep rono, coronge madhep rono. Coronge dengkulmu mlocot ki apa? Ratuhe padhake corong. Ya ming sakliraman aku krungu. Ning apa iya apa ora. Lah mula saiki aku tak nanjeke karo Pakde Kresna. Kowe nanjeke apa? Mau aku dundang bapak. Timbali karo bapak Jodipati. Ngandhake nek pustaka James Lima Sada Ngamarta ilang. Pancen bener Antasena terus Pakde rawuh. Iya. Terus disuwune biantu saka Siwa Ngamarta. Pancen bener. Nalika semana padha nganake Semedi ana ing jroning kedaton. Tumuli wakmu ing Darawati entuk sasmitaning dewa. Yen to pustaka James Lima Sada kuwi ora kok ilang, nanging pancen ana sing nyolong. Sing nyolong Abimanyu. Iya. Terus sampean dawuh karo bapak kon mateni Abimanyu. Lho kok sik aja kleru. Aku ora dawuh lho. Ning bapakmu ngon ngak matur karo aku. Heeh. Oh. Matur karo aku Kresna kakangku Abimanyu kudu dihukum srana piye? Srana piye tegese? Pradata adil Ngamarta. Apa hukume Werkudara? Lah terus aku pasrah. Hukume Werkudara wae supaya ndang rampung perkarane mergo kuwi anakmu. Anak kira pakartine kaya ngono kuwi rak padha karo ngorek-orek marang pasuryane wong tuwa, gawe pirange wong tuwa, bener. Terus bapakmu sago mateni Abimanyu. Dadi bapak ning Tanjung Anom kae dalam rangka ki apa? Anu, apa jadi? Apa Kang? Asa kurang ngerti kowe sing omongan kok tak takon aku. Bapak tekan den Tanjung Anom ki sumedya mateni Abimanyu. Lho, kok mau ora didhawuhi ngono to? Heeh. Mula aku nanjek karo Pakde. Nek Pakde ora omong kabeh mau gaweane bapak, ora ujar ora kaono wong tuwa tak jotosi dhewe. Ning gandeng bapak le tumandang kuwi manut karo ngendikane Pakde, nek ngono cocok, pancen bener. Antasena piye? Gandeng Abimanyu kuwi arep bocah nom ning kae Ndrawasi, kekuatane meh padha karo bapakne. Kuwatirku nek si Werkudara apa dene Gatotkaca mengko ora kewagang nandingi Abimanyu, mula kowe sak biyan tuwa, aku mesti mrono. Bagus, wis ket biyen. Ning sadurunge mumpung sadurunge aku tekan Tanjung Anom aku tak takon. Takon apa? Mumpung sampean ning kene. Iya. Aku iki jane sakjeke urip iki kok kepengin banget weruh pusaka sing ampuh kegila-gila. Sing iso nguripke wong mati iki jenenge apa? Kembang apa? Kembang rawe. Kuwi lagu. Kembang apa jenenge? Kembang Wijaya Kesuma. Nah, mbok aku tak weruh dela wae, Pak. Meruh, tak meruh sedih lo wae, dilit ming meruh tok bar kuwi marem Abimanyu tak patenane. Antasena? Piye? Yeah. Nek kowe takon kembang, kembang kuwi ora sabedina tak asta. Wo. Oh, ditandur neng pot. Ora. Neng kembang kuwi tak papanake ning Gara Ndarawati. Dadi ora sabedina digawa. Ora, ya ming nek perlu wae. Oh, jumah kliwon upamane ora. Ming nek perlu wae. Dadi saiki ora tak gawa ning Ndarawati, ning Ndarawati. Waduh. Monggo aku pengin banget ngerti. Siji kembang, loro senjata cakra, pamunaing satru sekti. Sapa sing kekuatane ora sak timbang sak bobot karo senjata cakra, nadyan kagedungan mesti bakal tekaning pati. Contone Tridungenge Bambang Sumantri biyen. Iya. Pancen ya ngono kuwi ampuh kegila-gila. Heeh. Lah aku tak takon, aku tak weruh senjata cakra. Lah, duh. Senjata cakra iki mau tak dokok ning meja jejer kembang. Dadi senjata cakra ya keri Antasena. Ora sampean kok lalen to saiki. Mbok dilongi le mangan brutu. Nalin dulu kok lalen ora. Lah wong nyatane ya lali menungso urip kedurungan ino lali salapes mati ino. Wis. Tekan mati wae kok bablas tekan ino ngene. Nek pancen loro kuwi sampean ora iso nuduhke, nek siji iki sampean iso nuduhke, nuwun sewu lho Dik, aku ora percaya sampean. Lho. Apa? Kaca Paesan.
Kanca paisan kuwi dienggo nonton lelakon sing bakal kelakon lan lelakon sing sampean ora ngerti. Kanca paisan kuwi mapan ning jabaning daging ning jroning kulit. Kuwi ora iso didokok ning ndi-ndi, kuwi mapan ning epek-epek. Nek sampean ora iso ngaturke kanca paisan, nuwun sewu, nek aku ora percaya nek sampean iki kresna tenan, gedhe-gedhene sampean tak ajar. Lho, kusik. Kusik aja kesusu lho kok main ajar-ajaran. Sampean goblok banget pun ora diajar. Aja sembrono to, kanca paisan to. Heeh. Lah nek kanca paisan iki pancen ora iso pisah karo aku. Lah, mula aku tak nonton ora ketang sedilo. Kanca paisan kaya ngopo wujute? Mengko nek wis ketok, aku wis weruh, Abimanyu tak patenane. Iki lho. Nyo. Sawangan epek-epek kuwi. Ndak darane aku goroh. Wo, kaya ngono kuwi to. Kanca paisan kuwi mlentrung ngono kuwi to. Lho, iki kutil. Lho. Kresna kok kutilen. Apa ora entuk wong jeneng wong ki ya kena penyakit to ya? Endi to? Waspadane sing tenanan. Yen perlu nganggo permana jati. Toto-toto, Kang. Toto-toto apa, Dimas? Toto-toto. Toto-toto. Iya. Ngono aku njawil bres ngono wae lho. Kok sik bres piye? Udan. Ora kok piye-piye sampean ki rasa kuwatir to. Tak tonton. Wah, lah kaya ngono kuwi apa? Wis saiki cetha yen kuwi pancen kaca paisan. Wah, mantep adiku. Mantep rasaku, Pak Di. Mula saka mantep-mantepku tak aturi nampa punjungane Kakang Antarja mati dari aku. Ayo! Terus, Kang. Terus. Kanjeng Eyang. Aku Mbah Kakung. Sampenake dhewe. Mulai ngatur ingkang dadi Kresna wau sampeyan. Iya. Sing arani Abimanyu nyolong pustaka jaman Semana ya sampeyan. Iya. Wong tuwa. Aduh. Piye, Kang? Iki apa Dimas? Lah, ra tenan to. Oh, virus corona iki. Sena. Wis sampeyan sena ya. Sing dadi Kresna mau sampeyan. Nek ngono sing ngandhake Abimanyu nolong pusaka Klima Sada mau ya sampeyan. Saiki cerita. Cerita apa? Kanjeng Nyolong Timun. Ora. Cerita apa kowe? Omong kisah apa? Eni ero. Ora. Cerita. Kowe cerita. Aku ki sejatine ora karepku dhewe. Karepe sapa? Aku diutus dening anak Prabu Duryudana. Diutus muni piye? Muni matut anu. Muni ngene iki. Wis le nangis. Lara e. Antarjo le ngantemi nganggo akeh. Tak tok. Ya ben wong tuwa ora wajib diajeni. Gawe cintrakaning sedulurku, gawe cintrakaning para Pandhawa. Aja ngming jotosi yo ida. Engko nek aku pegel ida-idaan. Ana Prabu Duryudana ngeroyo karo aku ngutus supaya gawe ringking para Pandhawa. Aku bingung. Aku terus membono Tandrawati supaya aku ora kawis cara ngene gawe ringking para Pandhawa. Tumuli aku ngandhakake nek pustaka James Lima Sada kuwi dicolong dening Abimanyu. Mergo Abimanyu kuwi pancen anak sing ditresnani dening para Pandhawa. Nek Abimanyu mati,
Pandhawa ora duwe kekuatan, bapakmu ora duwe kekuatan, Janaka ora duwe kekuatan. Gampang gone mateni para Pandhawa. Bebasan angel mijet wae nganti suwe banyu sinaring. Aku wis jujur. Nyolong piwira? Pisan. Nyolong piwira? Pindho. Kok kaya ngebuki maling. Iki jan maling kok. Pendhita ning wateke kaya maling ya iki. Kowe kualat lho. Aku bapakne, bapakmu, aku ki mbahmu. Mbah kaya ngene malati aku ora wedi. Aku ya ora wedi. Kowe ngerti ora, Mbah? Ora. Kowe tak kandhani. Kowe kandhani apa? Iki bapak wis neng Tanjung Anom, wis budal. Paman Janaka ya budal mrono, Kakang Garukaca ya budal mrono. Mula diteni ya, Mbah. Nek nganti Abimanyu cilik loro gedhe tekaning pati, ana pendhita tak tugel sirahe neng kene. Aja ya atas enak. Kaya mentala-mentalane. Kenapa nangis kok kono ngublak sego? Mbok ya mengko. Wong ya ora bakal gadi intip kok ya kesusu. Ngublak sego. Koe aduh atas enak. Pendhita kaya ngene iki apike dikapakke Dimas. Ngene Kang, kowe rasa kuwatir, kowe saiki tak jaluk mlebu Karang Pradesan. Iya. Golek o pitik sak akeh-akeh. Arda nongseng wae. Ora. Kok golek pitik akeh. Karo golek beras rong gegem. Diung apa Dimas? Durna iki dibondo tangane, mripate diwur-wuri beras. Pitik sak akeh-akeh culuke ora notoli matane. Sena sakit betul itu. Cuk. Ora iso mbayangke aku. Pitike rung entuk. Wis entuk urung? Durung. Lho entuk piye to? Durung entuk pitik. Alhamdulillah. Ora sida ditotoli mataku. Nek ora entuk pitik, golek gerobak terus karo tali. Loro gerobake. Sing ditarik sapi sing alon-alon. Nek anane jaran aja Kang golek sing sapi. Engko bangkekane Durna taleni dikon mlaku ngalor grobake siji kon mlaku ngidul taleni tekan nggon gulune sapine dipecut alon-alon ora li pedhot alon-alon kae aduh aku ora iso mbayangke aku kulite mesti ngledhek alon-alon kae kulo ajar kowe nek ana wong nangis direkam ngrekam ra iku kowe ya dodol lak sempatane protol untune kowe ora. Ana wong nyambut gawe kok direkam raine. Apik ta? Oh ya apik tenan. Aku ngilo dhewe apik. Aja yanta sena, aja tenan aku wis kapok tenan. Apik dikabake di Mas Kang. Durna dibondo digendong. Tutuk ana turu dalan. Ning irama lho. Iya. Aku nek diruduk ya ora irama. Terus aku tak ngoyak Kakang Garukaca. Simbah Durna kon ngaku ning ngarepe Kakang Garukaca. Nek dheweke sing gawe-gawe perkara iki. Aku isih Kandhasena aja disebar luas kan. Aku mah ora gelem tak antemi ning ngarepe Kakang Garukaca nganti lenggek-lenggek. Aduh. Aku tak ngayang ngoyak Kakang Garukaca ya Kang. Kowe iki digawa. Tekake ning ngarepe Kakang Garukaca. Yo Dimas sing ati-ati. Kang, Kakang Garukaca mandeg sih, Kang. Thank you.
wis ora kuat ngampet, loro rasane gatiku. Siji aku kudu mentolo karo Abimanyu angka loro, Abimanyu tumindak kaya mengkono. Hatiku wis ora karu-karuan. Upama aku roh Abimanyu lan entuk palilae Kanjeng Rama, mesti tak tugel kulune adiku lanang. Sik, sabar. Nek sampeyan nugel sirahe Abimanyu, engko nek Abimanyu mati kowe gelo. Ora bakal gelo, bakal tin Abimanyu sak ngisoring dlamakan. Wis ora pantes di ngapura, kok sik to aja kesusu. Aja nuruti mubal babaling nepsu ning dipetung nganggo nalar sing ganep. Ana apa Dimas nyegat karo pun Kakang Kang? Untung sampeyan iso tak cegat. Lah upama ora iso tak cegat, banter ilmu mabur tekan Tanjungan Om aku ra kuwagang ngoyak Kakang Garukaca. Iki mengko ana kurban ning sejatine kurban iki kok bakal gawe getun penggaling para Pandhawa klebu Kakang Gathot. Lire piye? Sing ngandhake nek Abimanyu ora pusaka jam semana kuwi sapa? Siwa Ndarawati. Bareng tak tresih. Sejatine dudu Siwa Ndarawati. Sapa Dimas? Eyang Durna sing mimba Siwa Ndarawati. Kaya aja ngawu gawar ngawur. Yen mireng Kanjeng Rama kuwi diajar dhewe dening Kanjeng Rama. Iki ana buktine kok, Kang. Aku nek ora nganggo bukti aku tangeh wani matur kaya ngene. Ning ana buktine, buktine ndi? Kang, gorene Kang. Kang. Yong. Wis tak antar jauh wis. Sirah kok dijegluk-jegluke ngebuk. Wong ora kepoyo kok kon nguyuh. Barang anu ditarik. Aduh. Kang, wis Kang. Gorene Kang. Kang ngontor jo iki ngajar ya kebangetan iki semaput iki. Wong mau ora popo kok saiki semaput. Kon gajuli meneh opo piye? Wis manut kono. Nek kira-kira ditunggu ping 3 ora sadar, tendangi wae. Aku ya tak melu nendangi. Ha, kene eling ora. Semaput krungu swara tendang kok wedi. Ngapa entar Sena, entar Jojo kon ngajar aku dheweke nekat nek ngajar. Iki jenggote dikeruk entes. Dikeruk entes piye? Dikerik nganti entek. Ah, dikerik nganti entek kaya ngene. Wah, wis rekoso tenan suwek kabeh sandang aku. Liwat dalan jembar wae kena kok liwat gang-gang cilik-cilik sing ana wite riri. Disrempet-rempetke. Madhep rono. Madhep rono. Oh, Gathot Kaca. Putuku ngger, putuku. Kakangmu gendak sikara karo aku, adimu jatosi karo aku, Gathot Kaca. Kowe putuku sing tak tresnani ya sayang ya lep. Iyang Duna lenggah ing Prayogi. Wis gek bloko sing dadi Kresna sapa? Sing ngomong nek Pustaka Jamus Lima Sada kuwi dicolong Abimanyu sapa lan karepmu apa kok dadi Kresna? Iya, aku ya tak omong. Tas. Iya. Sampe nake dhewe wae. Hah? Aku ki mbahmu. Bapak wae, bapakmu wae karo aku nyembah dramaan. Bapak nyembah dramaan, ora sudi nyembah wong tuwa pakartine kaya ngono. Nendangi ye. Ora. Wis. Iya, menapa saestu lho lampahipun kados mekaten. Aku isin gadhot kaca. Wis gak disoting iki mumpung raine elek banget iki. Totot jasmu ora. Aku isin. Ora perlu isin kudu bloko. Aku tak blok. Pancen bener Gathot Kaca. Aku sing mimba Pak Mundarawati. Aku nganggo sandangane Pakde Mundarawati diutus anak Prabu Duryudana supaya gawe ringking para Pandhawa. Bingung
aku gawe ringking Pandhawa ki carane piye. Tumuli aku rewa-rewa. Etok-etok nyalahke si Abimanyu nyolong pustaka jamus lima sutran bapakmu ingkang saguh mateni. Pancen aku, Ger, pancen aku. Aku sing tumindak kaya ngono, Gatotkaca, aku njaluk ngapura ya, Li. Ya, Nang, aku pancen kleru. Ten babar pisan bilih Eyang Mentolo atus mekaten Abimanyu menika adhi kula ya Abimanyu menika adhi kula kok sampeyan Mentolo ngendika kaya ngoten iki dudu kapake plek wae ora usah wedi plek to aja geget-geget omah ogak untune Jaluk tulung Dimas ya. Aduh. Kakang gak kocok orang Mentolo ngantem gue, aku sing tegel. Aku nyaruh ngamburan ya kaduk-kaduk. Kulo ngantos gedem-gedem. Ingatasi sampean iku pendito pakar tine sak misoring delamaan. Sing putih ming serban karo ketu sampean. Ning hati sampean ledek. Hati sampean gitu peceren. Menika mangke nek ngantos Kanjeng Rama dumugi Tanjung Anom. Kanjeng Rama Jodipati Mejayadi kula, sapa sing tanggung jawab? Wis kebacut mati sapa sing nguripke? Jodipati. Ora sembrono. Ora kok. Aku mung menghibur awakku dhewe lara banget Pasina. Aku diajar ki lara banget kanggo menghibur awakku dhewe. Menawi ngantos Kanjeng Rama, Kanjeng Paman Mejaya Abimanyu. Kula mboten mawi etang-etang. Sampeyan ajeng kula goleki. Ajeng kula dadekake pengewan-ewan. Kula jantur teng alun-alun. Wong ilah sing awi kena mati penem. Ngapa ta? Wis gagal. Ngapa? Wis penek gurane. Jare are jantur. Jantur kita gentok ndlang tak. Oh, ilaheng. Panjang punjung pasir pawekri ngono kae kok. Ana wong jantur kok diseneni. Nganti ngambet rasane atiku. Ora usah diambet di. Aku sing entuk parirae Antasena aja sok diambet ndak malah ora prayoga ning kesarasan. Ngene iki ora apa-apa. Kuwi wis diajari kok. Aja sak diampet, mengko ndak atos. Oh, nganti diampet. Neng nganti atos ngrekoso lho Gatotkaca. Nyuwun pangapunten. Kula kedah beripun anggenipun badhe nget. Ngene iki ora apa-apa. Nah, ngono kuwi. Edan banter banget iki. Oh. Nangis meneh. Dimas iki piye? Kang, saiki aku tak njaluk tulung karo Kakang Gatotkaca. Ya Dimas, kowe sing iso mabur banter. Mlayu sing banter ngoyak bapak. Yen wis ketemu, kandhane ana nek sing gawe perkara iki, bapak mesti duka. Aku mesti diseneni. Aku didukani mergo aku ndakwa durung ana bukti yen to Yang Durna iki gawe perkara iki. Mengko aku ngoyak lakumu Yang Durna tak aturke ngesane bapak ben bloko karo bapak. Aku isin nonton enak. Bapakmu ki guru anu muridku. Aku ki gurune bapakmu. Nek aku tumindak elek kaya ngene iki nek kon ngaku nang ngarepe muridku dhewe aku isin nonton enak aku isin. Kok kowe omong mateni Abimanyu kok ra isin. Kok kowe Malik Kresna kok ra isin, nganggo sandangan Siwa Ndarawati kok ra isin, bareng saiki ngrampungi perkara kok kowe isin. Pancen iya. Aku isin tenanan sajena. Saguh ora Kang, saguh Dimas, mangkat to. Perkara Durna aku sing ngurus karo Kakang Antarjo. Yo njaluk pamit, sing ati-ati yo Kang. Yo. Aduh, kasena.
aja ditemokke karo Werkudara ya Arca Sena, aja ditemokke karo Werkudara. Aku isin nang aku. Aku isin nang Sena. Bapakmu ki tak pulang biyen jaman nome bebasan turu sak kringkel karo aku kae mulih sing tak tresnani ning aja ditemokke karo Pak. Anu bapakmu ya Arca Sena, aja tenan aku isin tenan Arca Sena, aku isin tenan. Kang, gini Mas, gendong. Diajar turun dalan. Antarja. Unten dawuh ya. Kasihanilah aku Antarja. Aja tak ajar aku engko nang ndas kumpuk. Mbok mengkaring godhok. Ape wae ngono kuwi. Omongan kok tas-tas-tas. Aja ya Antarja. Nek Kakang ora gelem ngajar, Kakang sing mlayu, aku sing ngajar. Milih ndi? Aku nek mlayu ora iso banter di mak. Aku sing ngajar turu dalan kowe sing mlayu. Nah, niku jenenge dumdil. Wis kaya ngene, Dom. Aku tak ngoyak Kakang Garukoco, nek Kakang Garukoco didukani karo bapak, ditendangi lho bapak, aku sing kudu ngadepi bapak Werkudara. Yo, di mak. Wes ya Antarja. Wes ya. Wes. Aku tak gendong wae ning aja tak tutuki. Sampun Eyang. Tenan ya. Inggih. Kula ya ora mentolo suwe-suwe nek ngajar Eyang Durna. Syukur ya kaya ngono kuwi bocah sing ngambekti karo wong tuwa. Kowe iki nek demek sirahe wong tuwa wae kualat kecemplung neraka ora bakal iso diapura selawase urip. Mula aja sok nutuki sirahe wong. Nek nutuki sirahe wong tuwa kuwi kecemplung neraka kecemplung mlereh. Kecemplung pidho kowe. Inggih. Yun mangapunten Yang. Ya wis, ya wis. Nek aja tak pono tenan ya. Mboten. Mriki. Mapan wonten ing mpingking mriki kula gendhong. Ya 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 ya. Waduh merucut. Nyuwun mangapunten Yang merucut. Merucut wae dicolke. Ketok kok lek ngecelke merucut apa? Merucut kok dijlungupke ndas iki. Nyuwun maaf. Wes, pangapura pangapura apa? Monggo, Kanjeng ya. Aja, aja. Wes ya, Ken. Wes ya. Lidok ujari wong dablok Kanjeng Rama wis tak ilmutke ora meksa ora nggugu tak elingake merksa ora diagem saiki kunangan anak-anak Pandhawa dadi pesakitan dituthuk itu lho dalan aduh Rama kula kedah kados pundi sinuwun ngestina sinuwun Prabu Duryudana kula ingkang sowan menawi panjenengan boten saged belani dhateng Kanjeng Rama kula nuntut dhateng panjenengan njenengan Pabadaryo wonten dawuh nggih. Sampun wonten sabta hari. Klungguna inggih dinten samangke menika. Bawa Durna anggenipun kula utus wonten negari Ngamarta. Ingkang supados damel srana pejahing para Pandhawa. Nanging inggih dinten samangke menika dereng wonten keterangan ingkang gumathok. Awan. Kuatos raos sing manahipun ingkang putra Ngastina Duryudana. Pindhanipun kados dene ninggal jejabang wonten tepining Balumbak. Mula pengin sampun kula pasrahaken dhateng Bapa Penemban Durna menika menapa sampun nglampah. Menapa malah Bapa Durna sak mangke kerangket dening para Pandhawa. Nuwun sewu. Mboten wonten jamak limrahipun ing atasipun siswa kok wantun dhateng gurunipun. Nadyan Kakang Penemban Durna menika mangke kadenangan ewadene Pandhawa mboten saged menapa-menapa krana Pandhawa menika sami sumuyut nungkul dhateng pangeripun Kakang Penemban Durna langkung-langkung nggir Kakang Penemban Durna menika sanes pendhita loro saudon telu saurupan sanes pendhita cepetre nanging Kakang Penemban Durna menika kondang pandhita kondang monyor-monyor Kakang Penemban Durna menika siswa
gurunipun para Pandhawa, Pandhawa manjing dados siswa. Mila kula pitados, menawi Kakang Penemban Durna menika saged mangertosi keringkianipun para Pandhawa lan enggo dinten sak mangke menapa ta sababipun dene Kakang Penemban Durna menika mboten kundur wonten ing negari Ngastina. Krana saking pangertosanipun ingkang bapa ing kepatihan, Kakang Penemban Durna nembe suka, suka parisuka. Krana anggenipun sampun kelampah damel pejahing para Pandhawa nggih anak Prabu dados inggih. Kula saged mesthekaken bilih Kakang Penemban Durna menika sampun kelampahan amerjai para Pandhawa. Mriku saestu. Sampeyan ampun mung gawe tentreming ati kula. Neng ora iso ngaturke saknyatane. Tegesipun sampeyan ming bombong ati ning ratu ning napa sing mangaturke menika mboten jumbo kalian kasunyatan. Nggir. Menapa kula nate goroh kalian panjenengan? Menapa kula nate duro kalian panjenengan? Selaminipun gesang kula menika dereng nate atur duro dhateng anak Prabu Ngastina. Mila menapa ingkang sampun laturaken menika jumbo kalian lampahan ingkang sampun kelampah. Mila ingkang saking menika nggih anak Prabu. Sak mangke kula aturi nyisihaken penggalih tintrim sak lebeting penggalih paduka. Kula aturi nyisihake penggalih ingkang boten sekeca. Sak mangke mugi keparenga anak Prabu Ngastina sampun anatepaken bilih Kakang Penemban Durna menika saged ambesmi utawi amejahi para Pandhawa nggir anak Prabu Ngastina. Rekat lampahing rata tanpa antara prapteng suku ning algaram kang tumingal. Hiram kang tumingal dendeng saingga praja. Pocap kaca itu dereng ngantos paripurna sami Balwacana. Kasaring mlajar-mlajar katebian inggih Bambang Swata Makarya Cingak Kang Samyamulan. Timbali wis sowan mongko nalika semana ku nderekke kalawan tindai wong atuamu. Saiki kowe sowan sarwa tawang-tawang tangis ora wigati apa. Waduh sinuwun semban kula. Sewu-sewu kalapatanipun ing abdi tadah wadono. Nalika semanten kula nderekaken Kanjeng Rama ingkang wigatosipun supados damel pejahipun para Pandhawa. Nanging mugi dadosna ing kawuningan. Nalika semanten Kanjeng Rama Mimbanata Ndrawati supados boten kawanguran dening para Pandhawa. Lan sak mangke sampun saged damel bingunging para Pandhawa. Krana Kanjeng Rama ing sampun saged damel karti sampeka nanging nuwun sewu sinuwun. Samangke mugi keparenga paduka ambilani dhateng tiyang sepuh kula. Anggenipun Mimbanata Ndrawati kadrangan dening Antasena kaliyan Antarja. Lan sak mangke tiang sepuh kula dipun sakiti wonten turut margi dipun tuduki kados maling kados mekaten menika kados budi. Ana kabar kaya ngeten iki sampean saniki arep omong apa? Pendak-pendak sampeyan kula suwuni priksa. Mesthi matur bombong atine ratu ning ora jumbuh karo kasunyatan. Sampeyan aja ngomong pripun. Swata omong ngandhake yen Bapa Penemban Durna kecekel dening anak-anak Pandhawa dipiloro turut dalan. Sampeyan menungso sing golek pendhok supaya ketok ngenaki atine ratu menen entuk pangembul pangalembana janjane atur sampeyan iku memang gawe-gawe. Ora pisan ora pindho sampeyan goro karo ratu sampeyan dhewe.
nalika parepatan saming rembak pejahipun para Pandhawa tumunten Nyai Prabu Ngastina utusan lan bapa pembantuna menika janjaripun ati kula wis ora condong, kula wis ora matuk. Nalendra nyawangga wis ora gathuk. Cobi to. Negara jembare kaya ngene. Akeh senopati, akeh para pinter, akeh para satriya, punggawa nayaka ing Debyasura Sekti Kalintang jayaning perang. Mau mateni wong lima kok pendak-pendak gawe karte sampe kok. Mau mateni wong lima wae pendak-pendak kudu nyuduk saka mburi ngilangi jiwa kasatriyan. Saniki pripun? Sampeyan mang ngomong. Kula wis matur bola-bali. Karena menika sagah dipun dawuh supados mejahi para Pandhawa. Ning nek le mateni para Pandhawa kanggo karte sampe kok sarta sarana sing licik kula moh. Kula niku satriya. Neng sampean pendak-pendak ngerojongi Pak Karti ini kados mekaten menika. Sakniki sampean mangrasake. Mangrasake siji Begawan Durna dipiloro karo anak-anak Pandhawa, mengke sambunge sampean digawe isin karo para Pandhawa. Mang titeni omongane Narpati Basukarna menika. Dos pundi, Man? Sameneika panjenengan nembe kraos dipundukani dening Kanjeng Koko Prabu lan dipundukani dening Kanjeng Koko Prabu Ngawangga. Sampeyan iku nek matur ya kudu nganggo kasunyatan to, Man. Kowe bayi ngertimu apa? Kowe kok cerewet iki ngopo? Paman sakmenika dados tiyang ingkang lepat. Arepa dadi wong salah ngene iki pancen tak antepi kok, Le. Aku dadi wong elek, dadi wong salah iki pancen tak antepi dienggo ngimbangi wong sing apik-apik kaya ngono. Dadi sengkune aja tok sawang eleke. Sengkune aja tok sawang gone duwe watak jahat aja. Ning aku ngikhlaske awakku dadi wong elek ngene iki kudune aku ki malah dianggep pahlawan. Apa rumangsamu kene? Kowe nek nganti engko sengkune ora iso gawe geger donya, nek nganti sengkune ora iso gawe geger jagat ngamarta, jagat ngendi wae aja dundang makmu cilik ploso jenar. Kula ingkang sowan, nuwun, nuwun. Marwa sing sang mangyat kurdo mangyat kurdo kota kaping ong ong iriko sang pinarwoso ong lulun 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 sewu lulun amit pasang Kalimantabe dina bena ing loduni dumawaing tawang tuwa. Sinuwun. Kula Nalindra saking inggih menika winastan negari pasir lebu. Negari pasir lebu iki. Inggih sundi mestani dhateng kula, kula menika Prabu Gelombang Jagat. Mesti seka pinggir segara Prabu Gelombang Jagat. Lah kok rawuh wonten mriki? Dipun tembangaken. Kula menika siswanipun Begawan Durna ingkang nginggal. Nembe kemawon kula menika dipun tampi dados siswa. Lan mugi antatusna ing kawuringan dinten menika kula menika dipun janjekaken pinanggih kalian bapa guru kula Begawan Durna. Kula badhe nampi ngelmu, ngelmu ing kemigunani itu maraping gesang kula. Nanging sareng kula jumujuk wonten ing Soka Lima jebul pinanggipun suwung. Cantrik-cantrik sami ngendikaken
yen to Begawan Durna rawuh wonten negari Ngastina, tumunten kula jumujuk wonten negari Ngastina. Lah kok niki suwung? Lho sewu panjenengan sinten? Kula menika sanes Ratu Ngastina. Oh, lah panjenengan tiyang nomor kalih wonten negari Ngastina. Kula menika Patih Haryo Sengkuni nggih Patih Plorso Jenar. Wah, ajalah. Ah, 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 ah. Patih Sengkuni inggih. Patih ing sampun kondang wonten negari kula. Patih kondang perkara Mranata Praja mboten. Patih kondang perkara Asmaranggama mboten. Patih kondang pinter sarta sekti mboten. Padha mlebu kondang patih tukang megat ki wong omah-omah. Lha mboten dados menapa kabisan menika piyambak-piyambak inggih. Lah kersanipun kula badhe pinanggih Begawan Durna. Kula badhe pinanggih bapa guru kula ingkang sampun janji paring ilmu dhateng kula. Nah, menika ngaten. Kakang Penemban Durna dinten sak mangke duka tasih gesang menapa sampun pejah. Lho, sebabipun dipun utus Narendra Ngastina kedah damel pejahing para Pandhawa. Mangkene Begawan Durna menika pendhita. Lah kok dikongkon mateni wong menika pripun? Salahe Pandhawa apa kok tuduh mati saka tanganing Begawan Durna? Pandhawa ora kleru ora salah ning dadi mungsuhe anak Prabu Ngastina, mula Pandhawa kudu tekaning pati. Terus Bapak Durna wa gurumu sagu. Lho, priye kowe? Pendhita maha guru mateni wong tanpa dosa kok sagu pendhita model piye? Lah aku ora ngerti, wong ya kowe sing dadi muridnya kok ndak tak takon aku. Ya pancen kaya ngene iki saguhane Kakang Penemban Durna. Walah dalan nek kleru. Nek ngono kleru nggonku mlebu pasinaon. Niat kula menika pados guru ingkang sae. Jer nyatanipun kula menika dados Nalendra, nem-neman kula menika wong rusak. Nem-neman kula menika wong elek. Sadurunge dadi ratu kula menika maling rampok, ngampak begal. Sasampun menika kula menika seneng dem-deman. Kula menika seneng dem-deman. Ing salajengipun kula menika wis bola-bali menika gawe dolanan wong wedok. Kula saniki wis sadar, wis eling kula dadi ratu, terus kula kepengin incap. Insap. Nggih, pengen insap. Kula kepengin suwita pendhita sing iso ngresikke ati kula, sing iso gawe suci ati kula. Ning nyatane bareng kula suwan Begawan Durna, krungu cerita sampeyan sing kaya ngoten niku, wah, kula getun, kula gelo. Mula kula ora kepengin dadi siswaning Begawan Durna. Kula tak wangsul teng negara Pasir Lebu. Kula tak golek pendhita liyane. Mangkir yen aja kesusu to mangkir yen. Perkara panjenengan arep sengit karo Begawan Durna ning monggo ning gandeng wis didadekke siswa ki ya kudu ngabekti karo gurune. Mergi nuwun sewu. Prabu Gelombang. Eh, pripun? Antasena kali Antarja. Niku sinten niku? Niku anak-anak Pandhawa sing nyekel Begawan Durna. Nggih, pripun? Niku le ngajar Begawan Durna kok nuwun sewu sajake ngece. Lho, ngece perkara sopi to? Wong me ngajar Durna iki kok dadak nyangkut wong kono-kono. Ayo Begawan Durna, kowe nduwe murid anyar ora? Jare kowe nduwe murid anyar sing jeneng Prabu Gelombang Jagat. Kon tekan kene, niku karo nuthuki tangane. Kon tekan kene, kon belani karo kowe tak suwek-suweke raine. Nek ming ratu kaya muridmu, aku ora bakal wegah. Aku ora bakal wedi mungsuh murid-muridmu. Ayo kon do tekan kene, murid lawas, murid anyar kon tekan kene. Nun sewu. Ning Antasena Antarja ngomongke Prabu Gelombang Jagat ngaten. Lho, kula krungu dhewe. Wah, salin perkarane, Barat. Wah. Paman menika kok damel perkara kok iso. Eh, piye? Aja tundang pamanmu nek ora iso gawe tontonan. Kok saged-sagete? Lho, wis ora san dadak kowe takon sing werna-werna. Kowe ndek tromos ora? Gadah. Nggawa tromos, nggawa klasa yen perlu nyamikan. Gula kopi aja lali. Nggih. Tenguk-tenguk ndelok wong gelut. Lho.
Sing gelut lha iki Prabu Gelombang Jagat karo Antasena Antarja. Kowe karo aku mung kari penonton. Ora ketang kabeh mau dumati saka cangkeme makmu cilik. Ning karo aku rak penak iso entuk tontonan. Wah, panjenengan menika wis rasane dadak mulang karo wong tuwa mangkat monggo kula jare. Tututan lamun masa prawira tikdaya prawira tikdaya omong ana ngono magawe gelari rawang bang ana ratu sapa iki? Wah, ora nganggo tata krama keparat. Takon karo aku. Aku Narendra Pasir Lebu. Aku Prabu Gelombang Jagat. Wah. Pemain film iki saja iki. Kok jeneng kok Gelombang Jagat? Soi. Takon karo aku. Aku Raden Antasena. Sing mburi. Sing mburi. Aku kadange tuwa Raden Antarja. Antasena Antarja, ya. Jelas kuwi, ya. Kowe ora nganggo jenenge wong liya? Ora, aku Antasena iki Kakang Antarja. Wah, candiak kowe. Kowe ora usah ngatut-ngatutke karo siswaning Begawan Durna. Aku ngerti yen kowe iso nyekel Begawan Durna. Arep mbok pilara, arep mbok pateni iki dudu urusanku. Ning kowe ngucap, ayo Durna, kandakno siswane jenenge Prabu Gelombang Jagat. Kon tekan kene tak uwek-uwek e raine. Kowe kok nantang karo aku salah apa karo kowe? Aku kleru apa karo kowe? Piye iki kang kok wong kulcluk iki piye iki? Ora ana apa-apa kok wis Dimas ora sakokian gunung sing tanpa gunung. Apa karepe dituruti? Terus karepmu piye? Mula aku pengen ketemu karo Antarja Antasena. Satriya ya satriya, ning ora sak penake dhewe ning ngusap. Hm? Apa kira-kira iso ngalahke Prabu Gelombang Jagat? Yen kowe iso ngalahke karo aku. Gonmu sumbar kuwi patut diacungi jempol. Patut dialembono. Nek yen kowe kalah karo aku, gonmu sumbar sesuk meneh, cangkemmu kuwi ditoto. Waduh. Nek ndi Dimas tak pendem sisan. Mungsuh ratu kaya ngono kuwi nek dituruti malah ngeceh-ceh wektu. Antem dhek lagi kedip-kedip buyer candhak pendem sisan. Ora tokne watu pompring tau yuane engko Kang. Malah diyuyui. Kang, engko ndak ngeruncen rembug. Ayo, Kakang Garkaca disusul. Iya, Dimas. Lah Durna tak taling ning uwit kae apa? Antarja, Antarja, Antarja. Lah kok bengok-bengok? Tak doko iki rek loro. Dadi dhewe nek obah arti klethak. Kaya wangun ya Kang, wangun dengkul mlocot yo. Iso nyuwara wong karo kirik bareng. Ayo gemang kadhe Mas yo. Ngoyak Kakang karo Bapak Werkudara. Ayo Dimas tak derek. Thank you.
Gatot wonten timbalan Rama Kyai. Ndak kira yen to wis disiki laku malah kowe begogok eneng kene Rama Kyai. Anggen kula nyandhet tindakipun Rama Kyai estunipun kula badhe mitrang utawi badhe munjo atur lampah ingkang saknyatanipun. Lakon saknyatane piye? Estunipun ingkang dados nata Ndarawati lan paring dawuh bilih Abimanyu nyidra pustaka Jamus Klima Sada. Kula nyuwun pamunten Rama Kyai. Menika sanes sinten-sinten angin sesinglonipun Hyang Durna. Anggenipun nampa dhawuhipun Kanjeng Wuh Duryudana ginen mejahi para Pandhawa. Wah, acang. Sena bayi are melu-melu. Sik. Bapak aja nesu. Aja ndugangi Kakang Gatotkaca. Mergo sing njaluk tulung Kakang Gatot. Aku sing njaluk tulung Kakang Gatotkaca supaya nyandhet lakune bapak. Wah, apa rembugmu padha karo Gatotkaca? Pancen bener. Dasarmu apa? Dasarku mergo pancen aku nemokke kasunyatan lan aku iso gawe srana Siwa Ndarawati babar sedaning wujud ya kuwi Hyang Penemban Durna. Aja ngawu gawar ngawur. Durna kuwi bapakku, ora peduli Durna bapakmu, marang tuamu apa pakdhemu polikmu, ning Durna salah. Iki tak bondo, tak aturke bapak, nek ora percaya ben Durna dhewe sing kandha karo bapak. Kang, gorene Kang. Antarja winyikara karo mbahmu. Kowe aja nyeneni Kakang Antarja, aja ndugane Kakang Garwaca. Kabeh iki aku sing tanggung jawab. Bayi wani karo wong tuwa. Sik to, rasane susik. Durna iki takoni sik. Apa-apa kok wah-wah-wah. Ora iso disalahke. Wah, wah meneh. Mboyo dipikir. Iki ge omong. Aduh, lara banget. Wah, oh gawe-gawe iki. Antasena ge omong, Mbah. Ngomong aku nesu. Aku nek wis disuruh bapak ora wedi. Dadi nek bapak nesu lak tataki legane atiku. Iku jare. Iye. Apa sing diomongke Antasena iki bener? Iki bener, Ger. Aku membono Ndarawati. Karena aku dijaluk itu loh dari anak Prabu Duryudana supaya gawe pati ning para Pandhawa mula aku terus etok-etok dawuh yen to Abimanyu nyolong pusaka. Wah, Abimanyu nyolong apa ora? Ora Werkudara. Nek kurung kabar kene iki sampean saiki arep piye? Arep ndangi Kakang Garkaca ya. Arep jotosi Kakang Garkaca. Oh. Allah kowe. Bingung ora? Ora dolanan idu. Jijik ya. Idu kok diplembungke. Wah, setan. Awe iki anggere rumangsa bener ning jane kleru kok terus. Lu tak tukoke nek ora percaya. Wah, Werkudara, aku njaluk ngapura ya, Lik. Iku pancen kleru Werkudara. Wah, mbu. Ngandel ora. Bapak getun, bapak gelo. Lunga tanpa pamit, kaya mesti bali neng Jodipati ngelar kloso terus turu.
Sena, gandeng kabeh wis disusul. Aku tak mulih ya, Nger. Mulih piye? Sing dioyak kurang siji. Loh, sapa? Loh, bapakne Abimanyu. Paman Janaka, playune luwih banter tinimbangane Bapa Werkudara mergo matek aji sepiangin. Nek nganti Paman Janaka mateni Abimanyu kok tak pateni nang kene, Mbah. Aduh, atasen ora aduh-aduh Kang Gendong, Kang. Kanjeng Ibu ndadosaken kejut raos sing manahipun ingkang putra apa Nabi Manyu dene paduka Kanjeng Ibu kepareng rawuh wonten ing Tanjung Anom upami paduka Kanjeng Ibu mbetahaken dhateng ingkang putra apa Nabi Manyu mesti kemawon paduka Kanjeng Ibu kantun animbali swanipun ingkang putra wonten ing Madukara anakku lanang nggir Nabi Manyu wonten timbalan ing adawu kaya ngene rasane wong kang kabondo marang rasa tresna kelawan atmajaku ya kuwi kulup sira Abimanyu nganti aku nganti kelawan ibumu Wara Sri Kandi supaya ndak kanthi rawuh ana ing kasatyan Tanjung Anom patobat sepira gedine keluputanku aku nyuwun mangapura ya Abimanyu dene nganti aku nderekake jengkaring kakang mbok ya ibumu marang kasatriyan ing Tanjung Anom mboten dados napa Kanjeng Ibu Wara Sri Kandi namung ndadosaken gumuning manah kula dene Kanjeng Ibu Wara Sembadra tebih-tebih kersa kepareng rawuh wonten ing kasatriyan ing Tanjung Anom. Mbah, niku tandha tresna kang ibu kaliyan ingkang putra. Mboten sah ngundha mana sing werna-werna. Sakniki mangsuwuni priksa Kang Ibu kok rawuh enten Tanjung Anom niku sedyanipun menapa, Ndara? Inggih, Kanjeng Ibu. Menawi dipun keparengaken kula badhe nyuwun mriksa. Menapa ta sababipun dene paduka Kanjeng Ibu kepareng rawuh wonten ing Plongkowati, kepareng ambabarana ingkang sejati dhateng ingkang putra pun Tanjung Anom inggih pun Abimanyu Kanjeng Ibu. Miat langen ing kalanggiwan aglar pandhaan moncar tinonlir kekonang suramsara tetan padhang kasor lan pacaring purnama ing gegana dasare mangsa katiga ing rawing Sang Arjuna karya cingak nenggih Raden Abimanyu wah Dewi Wara Sembadra Arjuna esmonyo kang kamanungsan kasrepan tingkah ing mungsuh ing gawe kaget iki kaya ibune kulup inggih ya Kanjeng Paren aku ingkang mapan ana ing kasatyan Tanjung Anom ya mergo saka gedhene ngrasa kangenku marang atmajamu si Abimanyu nyuwun pangapunten pangeran kula ingkang nderekaken jengkaripun kakang mbok dhateng asatriyan ing Plongkowati. Wara Sri Kandi ya ora dadi ngopo. Ya mung praptaku ning Plongkowati lah kok dadi aku ora weruh marang anakku Abimanyu. Abimanyu menyang endi Sembadra? Tobat. Panjenengan iki kepiye? Wong nyatane putramu lenggah ana ing kono lah kok nganti ora priksa sing dipenggalih kaya apa to Kanjeng Paran? Kunjang Kanjeng Langit kelap-lapaton lir kencang ing risang mawe gandrung Kanjeng Rama anakku lanang Abimanyu
ora sronta pun rama inggal ketemu ngarawan sira kula bocah bagus merga sowaning praptaning pun rama ning Tanjung Anom sayekti kinantenan kanugrahan saka wakmu ing Amarta kanugrahan menapa Kanjeng Rama mara gage maju bocah bagus merga saka labuhanmu tumrap Praja ing Amarta tumuli wakmu ing Amarta paring bebungah kelawan sira kula mara gage tampan ana monggo Kanjeng Rama latri maringaken kula ing badhe nampi bebingah saking Kanjeng Wa Prabu Darma Kusuma nyotampan ana bocah edan kepal Sri Kandi, anakmu lanang Abimanyu dicempalani karo bapakne. Sri Kandi genahno kae pangeran. Pangeran Janaka kae kena ngapa? Matur pangapunten wonten mampun ten pangeran kula aturi kandel, pangeran kula aturi kandel. Manyu to bocah orang ngerti lor kidul orang ngerti lumpute engko ndi salah engko nek lak jempalani sampean ae dhewe Pak Tobat Pak kula pengen matur menggale Sri Kandi kowe ora ngerti apa-apa kula menika ibune nadyan kula ibu kualon ning tresna kula Rabi Manyu ku nika lahir batin ora usah melu-melu Pak Tobat Pak bangsa kula mantun karo panjenengan ora perkara aku wedi karo kowe nanging wong wedok iki nek nesu le ngabruki sak penake dhewe ngruwaki jambaki isin Janaka kowe aja melu-melu tak seronggot kanggo pusakaku ora klakon kontal kaprapal mbuh tibamu kowe Wara Sri Kandi yen to Gatut Kaca ora iso pisah karo Abimanyu. Mula sajake kadange tuwa murina, kadange tuwa anakku ora trima yen to anakku tak jempalani. Paman kula aturi sabar. Kula badhe munjuk atur ing sak nyatanipun rasah kokean genem sing tanpa guna. Oh.
Abimanyu. Ora ngerti dodok seleng perkara lah kok dadi bapakmu babi wuta kaya ngono. Anake dhewe dicempalani nganti kutah ludira Petra. Ngono ya ora ngerti. Nurjana kok wis kagol atine mbok menawa kagol perkara apa. Oh terus anake dituthuki kaya ngono ya, Gong. Nganti moncret e. Sirahe nganti kutah ludira. Pripun den iki terus sing ngoyak terus. Ayo lunga wae Abimanyu ora duwe wong tuwa kaya Raden Janaka ora apa-apa lunga wae. Nendi Abimanyu? Mboten ngertos. Petro rasa ngapusi. Abimanyu nanti mboten ngertos. Ora usah ngapusi. Abimanyu nanti kula mboten ngertos. Estu kula mboten ngertos. Kula ngaku tak keplak sinamu. Estu kula ora ngerti. Kok gedhe ndasku ra ya ndasmu iki to. Kok sing dikeplak kok aku sing takoni kowe. Kula ora ngerti mlayu kok nek ora mlayu cilaka ya. Wangsit pindha kumbang ngajaping tawang susuh angin ngendinggone susuh angin ngendinggone miyang kali ing kangkung beksi miber ing Widara Yaksa wonten dawuh penemban Widara Dewa oh sawetara nggone mapan ana ing pertapan Widara Payung katon ayem tentrem nanging dumadakan aku nyumpena bab sing ora prayoga. Paduka Premban nyumpena menapa? Ora kanthi kanyono-nyono lah kok pertapan kene kuwi duwe gawe mantu. Mongko bareng dak wis padhakake mantene wadon aku ya durung ngerti, mantene lalang aku ya durung tepung. Arep ana lakon apa ing dumadya ning pertapan Widara Payung kene Widara Yaksa. Oh la dalah. Ah. Yata laruta saking kutha Sang Kura kula yen namo dosa Sang Sri nuwun sewu menika kok wonten wujuding pawestri nitik busananipun menika sanes tiyang pidak pejaraan nanging dasaripun menika wujudipun priyayi panjenengan sinten Gusti Ayu? Yen penemban takon karo aku Wara Sembadra iki anakku Abimanyu. Wonten menapa kok mlajar-mlajar? Penemban aku golek pengayoman. Bapakne Abimanyu ngamuk, anake dicempalani mestakane nganti kaya ngono. Penemban aku tak sawetara njaluk pengayoman kelawan sampeyan tak nginep ana pertapan kene, tak ndelik ana pertapan kene. Waduh janipun kula menika brahmana tertentu kula menika paring pitulungan dhateng sinten kemawon. Namung mugi andadosna ing kawuningan kula menika nembe kemawon badhe bidal dhateng kayangan Suralaya. Lho. Ana wigati apa penemban? Kula nampi nawala sedahan saking para dewa kedah dados seksi para dewa anggenipun badhe nyemplungaken titah menungso wonten ing kawah candra dimuka krana kadhak wilepat lupute perkara apa
kula piyambak mboten mangertos lepatipun menapa. Nanging jalma kalih menika badhe kacemplungaken wonten ing kawah ingkang setunggal pawestri ingkang angka kalih kakung. Sing wadon sapa, sing kakung sapa? Menawi mboten klintu ingkang pawestri menika Wara Sri Kandi ingkang kakung Raden Gatotkaca. Jelek dadi buta Wara Sembadra. Bareng aku krungu yen to sing wadon Wara Sri Kandi. Sing lanang Gatotkaca kuwi anakku karo kuwi dulurku wadon. Kowe ora usah munggah ning kayangan Prembanaku sing munggah ana ing kayang. Jenengan menika adi guru saestu menapa semboten? Kula ulun menika Bathara Guru Kakang. Oh, Bathara Guru kok tangane 5. Kedahipun 4. Menika dipun tambahi setunggal menika dos pundi? Wah, menika tegesipun nerak dhateng kodratipun para dewa. Iya, ya. Sedaka menika sampun sekawan to. Kok dipun tambahi setunggal menika tangane sapa? Kepenake dhewe ora. Inggih, Kak. Inggih pripun? Wonten menapa dene Kakang? Lah, ta ya kowe. Nggih menika kula simpen kemawon. Siji, loro, telu, papat. Lah kok iki tambah siji iki dadi 5 iki piye iki? Mboten prayogi atus mangkaten niku. Nggih, Kakang. Kayang mati. Lha nuwun sewu, wonten buta ngamuk wonten kayangan iki kula sumangga. Ana yaksa sapa? Takon karo aku, Badra Yaksa aku. Badra Yaksa. Ya. Apa to sababe? Ayo ayo ayo. Inggih, Kakang. Apa to sababe dene jeneng kita rawuh ana ing kayiwangan? Kita ngamuk ana ing kayiwangan. Ana ingkang ngabarake sampeyan arep midono wong kang tanpa dosa. Ana ing kawah Candra Dimuka siji wadon sing siji lanang. Iya pancen bener. Apa lupute mergo tiba ana ing kayiwangan yen pancen ku sampeyan kuwi dewa. Mesthine kudu ngerti tembung tiba karo niba. Yen tiba kuwi ora kanthi kasengaja, yen niba kuwi pancen jarak tegese kanthi sengaja. Yen pancen niba mesti bakal mbok patrapi paukuman aku ora bakal ngamuk. Ning yen tiba kuwi ora kanthi kajarak perkara ana rusake. Kuwi dudu keluputan sak wutu ingkang tiba ning Suralaya. Lah kok bakal mbok cemplung aku ning kawah Candra Dimuka. Mbok balekake ora titah loro mau ora mbok balekake sungsang bawana bali. Ah, dah. Di kondurke. Dipun wangsulaken kemawon titahipun menawi mboten dipun wangsulaken dia buta mereka menawi ngamuk mbebayani Kakang Rodo kasinggihan. Nggih. Panjenengan tentu nggih preksa to sapa to buta menika?
panjenengan menika paningalipun awas. Lah nek nganti ora prisa buta nika tegesipun panjenengan menika nedeng ketutupan watak angkara Budi Sandala. Jalmu kalih katimbalana sowan mriki. Ayo nggih, Sri Kandi Gatotkaca kowe do mrene yo, Ger. Badra Sri Kandi Gatotkaca wis ulun luari. Pancen Sri Kandi iki mau tiba ning kayangan. Gatotkaca ya tiba ning kayangan mbuh saka dayane apa. Nanging sajae kaya ke taman pusaka, pusaka ing teng ampuh. Pekasan kontale nganti tekan kayangan Suralaya. Wis ulun ing nyunake pangapura karo Adi Pramesti Bathara Guru. Sri Kandi Gatotkaca entuk pangapura kita bali kaya wujud wingi uni Badra Yaksa. Sri Kandi, wonten maring adawuh. Sembodra padene Gatotkaca. Apan kudu kaya nelakon ingkang kudu sira sandhang klebu atmaja kita Si Abimanyu ingkang nampa pacoban tumraping kadewatan. Nang kita aja nganti cilik ati. Bali marang marca padha ndhedhe pliya suwita marang Begawan Widaradewa. Sayekti ing kono bakal tuwuh wujuding kanugrahan ingkang tinampa dening Sagung Para Pandhawa nggir. Inggih, saken dawuh nyuwun pamit matur, Pak. Set pindho kumbang angajaping tawang susuh angin ngendi nggone dulurku wis bisa tak gawa bali penemban. Aduh panjenengan menika piyai putri kok kekuatanipun ngedapi-dapi saged ngasoraken angwaosipun para Jawata. Waton landesan bener tak kira kabeh wis bakal ngerti ndi kawusanane. Inggih, selajengipun aku tetep bakal suwita marang sampeyan Penemban. Aku ya bakal suwita marang sampeyan Penemban. Menawi wonten tantrimanipun garwa panjenengan mangsa boronggon mung ngatasi lawan Raden Arjuna Penemban. Kok neng kono Sembodra, ora usah nyebut jenengku. Yen sampeyan isih tegel karo anakmu, wiwit dina iki Sembodra Randha ora apa-apa. Wiwit dina iki Sri Kandi Randha ora apa-apa. Ya aja ngono. Wis aku neman. Raden, kula nyuwun pangapunten, sampun dipun peksa. Piyai putri nek wis wegah kuwi aja dipeksa, mangke mindak mboten kanten-kantenan lapanipun. Ora sah kakean gunem tanpa guna. Kowe nggunakake pengabaran. Kowe ngewat kalawan garwane Janaka loro-lorone. Wis serep nyawamu kowe pendhita. Widara Yaksa wong iki singkirna saka kene. Wah! Thank you.
gawe macak. Kowe mbeda karo Janaka tinju akhirat nyawamu. Inggar Beruji, iya mas. Kula ingkang Yayi Inggar Beruji. Lagu si Adi tadi buto, meskipun kamas sampun sakit menggali. Sinten pandito meniko, koko Prabu, koko Prabu Nyawati. Tenginten bilih paduka Koko Prabu ingkang dados pandhita. Iya pancen bener. Werdinipun kados pundi? Mergapun Kakang wis kaparingan kanugrahan ingkang bakale ndak paringake marang para Pandhawa, mula kudu ambrah mono luwih dhisik. Mekaten Koko Prabu. Iya. Lah kok dadi Siadi mentolo karo anakmu dhewe? Kula dipun blithuk dening panjalmaning jajalan ingga membo Koko Prabu Ndarawati. Loh, sapa sing membo aku? Lho piyambak mboten mangertos. Pakde, aku sowan, Pakde. Antarja kok Begawan Durna dibanting? Panjen aku sing ngakon, Pakde. Lho, kok Antasena sing ngakon? Heeh. Lah mergane iki membo sampeyan ngandhake karo bapak, ngandhake karo paman Janaka nek Abimanyu nyolong pustaka jamus 5 sada. Mula terus bapak karo paman Janaka golek Abimanyu, kabeh iso tak candhet sing lolos ming paman Janaka. Abimanyu dikapake, Pakde. Aku ngerti dhewe, sirahe nganti godres getih. Mbah. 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 Setruk pisan. Kok kampake cangkeme kan. Tak duduki sepatu turun dalan. Ngandak kene Abimanyu godres sirahe. Kene kowe tak drehi sirahmu. Apa? Apa? Wah, mesake temen. Antarja kok ya kebangetan nek mu ngajar nganti kaya ngono. Aku lanjut. Kula sampun tobas. Tobas. Sampun tobas. Sampun tobas. Sampun tobas. Aduh. Kula nyuwun pamit benjang malih sampun ngantos dipun wangsuli pangerti atus mengatakan mriku mboten sae. Ife. Inggih kok Ife. Lho cangkemku dijol lali gampang lara mbak. Cangkemku dinggo mlaku lara mbak. Cangkemku dinggo mlaku. Apa? Kula pamit nggih, kula pamit kundur. Menawi dipun mangsuli kula ing badhe paring pidana dhateng Bapak Durna. Oh, ife, ife. Kula pamit wae saja tetep dipun nggih. Aku matur nuwun ya Antasena, ya padha-padha kali. Antarja matur nuwun. Nggih, Bu. Kok malang kerik lho, waduh. Ketuntut asih hadap-hadapan kan Begawan Durna. Ora sembrono, Kang. Wis kana baliya. Negara mbutuhke nom-noman sing kaya kowe iki sing limpat panggraitane. Pinter ngulinake nganggo ngelmu titen. Ya, ngestokke dawuh. Aku ngaturke panuwun. Ya. Bapakmu kono mrene. Bawur Kudara. Iya. Kono ngresiki lakon iki mu tak jahe kumpul ning Tanjung Anom, bakal tak paringi dawuh wong atamu. Ya, ngestokke dawuh, Dik. Thank you.
Arep ngapa kowe? Mboten narimaken dhateng para Pandhawa. Wis rasane dadak ngrekasa. Kowe engko nek ora trima ketemu Werkudara ya kalah. Nyucukaken akhiripun dantos, Paman. Wis engko pentas meneh esuk kapan-kapan. Rasa dadak maju engko ndak malah kowe remuk wis ayo mundur wae golek cara liya sesuk mateni Pandhawa. Nonton paring ada sesok menaki dikulinake nganggo permono jati tegese paningal batin yo sapa ta sing ngerti atine menungso kuwi sapa kabeh sak padaning titah kuwi ora dionangake njajaki karo atine liyan mbuh ala mbuh becik kuwi awake dhewe ora ngerti mula dikulinake nggunake permono jati luwe-luwe ujaring para prisepuh nggunakno ngelmu titen merga wong tumindak ala kuwi saklawase mesti bakal kesasapan jiwa sing ala. Semono wong kang becik kuwi mesti bakal ana rasa becik lan sak pepadane. Yo. Mula aja gampang diblithuk. Yo. Kabeh mau dadi pacoban tumraping para Pandhawa. Semono kok tumrap si Abimanyu. Nggih Kanjeng Wu. Arjuna wonten maring adau. Petungane sing ora kelakon nampa coba mung Janaka nganti kewagang sarta Mentala. Astamu tiba ning mustakaning si Abimanyu ingkang minangka dadi putramu dhewe. Nggih. Mula kang saka kowe sejatine wayu katentreman kuwi pinirang dadi telu. Aku, Werkudara padha dene Janaka. Nanging sesuk kala mangsane Arjuna kudu ngupaya dhewe wujuding wayu katentreman Dara tampanana. Bareng karo pon kakang. Wah, matur nuwun Tresna kakang. Pun paripurna. Pun padhang sedayanipun. Sinuwun Darawati ngaturaken panuwun pun dados lantaran tumedhaing kanugrahan. Mugi-mugi kanthi kawayu katentreman mandhap wonten ing jagat menika sedaya samya tentrem sedaya samya ayem sedaya samya rukun sedaya samya semeleh penggalihipun satemah saged mberat dhateng wujudipun menapa ingkang dumados wonten nagari kula lan panjenengan saged sumingkir saking papan iki wiwit dalu menika ngantos sak terusipun ayem samudayanipun Ndara.